Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Paing 6 Maret 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak griyaning gesang. Kolose 1 ayat 23. Marga saka iku kowe kudu padha mantep ing pracaya, tetep santosa, ora keguh, lan aja nganti nyeleweng saka ing pangarep-ngareping Injil kang wis padha kok krungu. Para adiyuswa, nalika ningali kaendahaning kawontenan papan Jawi, kaaling-alingan kacaning cendela ingkang bruwet amargi reget, tamtu linanggung sae menawi kacanipun cendela punika enggal dipun resiki. Nalika kacaning cendela resik, sumunaring srengenge lan kaendahaning kawontenan badhe cetha dipun tingali. Ing serat Kolose, Rasul Paulus ngetingalaken kamulyanipun Sang Kristus minangka gegambaraning Gusti Allah ingkang boten ketingal. Ing Kolose 1 ayat 23 kasebataken, marga saka iku kowe kudu padha mantep ing pracaya, tetep santosa ora keguh, lan aja nganti nyeleweng saka ing pangarep-ngareping Injil kang wis padha kok krungu. Ayat punika nedahaken supados kita mangertosi agung lan wicaksananipun Gusti Allah. Kita kedah gesang enggal ing Gusti. Kita kedah nglajengaken gesang ing pangandel dados tiyang ingkang ngugemi kabecikan sarta sumadyo mulihaken pedalamanipun Gusti. Pedalamanipun Gusti ing ngriki dede papan pangibadah, nanging gesang kita piyambak ingkang dados gereja. Kita ingkang kaparingan Roh Suci, mila saklebeting gesang kita kedah nyaket raket kalian Gusti. Para adiyuswa, mratobat punika dados dasar pemulianing gesang. Dosa ingkang dadosaken kita tebih kalian Gusti kedah dipun singkiraken. Pamulian pedalamanipun Gusti kedah kita lampahi kanthi setya, tresna lan pangandel. Kita nyuwun amri Gusti Yesus rawuh wonten ing satengahing gesang kita. Nalika kita mratobat lan mangun malih pedalamanipun Gusti, tegesipun kita nindakaken ayahan dados duta katentreman katresnan lumantar sih rahmatipun Sang Kristus. Sumangga kita mratobat mangun malih pedalamanipun Gusti ing saklebeting gesang. Boten namung papan pangibadah, nanging sedaya kelampahan gesang kita dados seksi bilih Sang Kristus punika juru wilujeng kita ingkang sejati. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken amri kawula reresik pedalamanipun paduka ing gesang kawula. Kawula kedah mratobat nyaket malih kalian paduka, lan kawula pitados lumantar caket raket kalian paduka. Paduka badhe nganti berkahi ngreksa paring pitulung ing satengahing tata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang mitulungi langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe tansah paring pitulung, paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan malakepara, paduka ingkang nganti kanthi mirunggan. Kawula ugi masrahaken para lare-lare kawula ingkang dasak mangke nembe sinau, nembe makarya, nembe gesang ing bali wismanipun. Kawula pitados ing pundiya papan para lare kawula tansah ugi binerkahan dening paduka. Mirunggan kala pasrahaken brayat ingkang nembe nandhang kasisahan inggih menika beratipun Bapak Slamet Hadi,
wonten ing GKJW Waru Sidoarjo, ing pundi putranipun Bapak Widi Atmoko kapundhut dening paduka lan ing wekdal sakmangke layon saking Bekasi tumuju wonten ing Waru Sidoarjo. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah brayatipun Bapak Slamet Hadi menika saged ngreksa kawontenipun layon Bapak Widi Atmoko kanthi sampurna wonten ing Waru Sidoarjo. Lan kawula pitados paduka badhe maringi panglipur jati kangge brayat ingkang nembe nandhang kasisahan. Kawula ugi masrahaken sedaya berkah paduka gegayutan kalian para adiyuswa sae menika komisi adiyuswa ing gereja ing klasis ing sinode tabloid adiyuswa wasita adi lan menapa kemawon ingkang wonten paduka agem matemah para adiyuswa punika tansah caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung.